Sing kepareng nyekar apa meneh? Tin iki pamundutan nggo kowe Tin. Oh iya. Iki weke sapa? Oh iya, saka Pak Daryono saking Sembungharjo, Semarang bawah. Yo, jumeneng. Iki weke sapa? Hahe, tampa 500 hahe. Wah, anggere dikon kok. Hahe. Lotot sisa. Iki catetan ya, Pak. Ya ora apa-apa. Wah, jan wis ya, wis. Wong yen manut aku wis sing dalang ora tau nembang kowe apal kok. Nggih mengki sing Wong yen lagi kandrong ora peduli mledhos sing gunung, wong yen lagi naksir ora peduli yen perang nuklir, nadyan ra duwe dhuwit direwangi kridat-kridit. Jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro. Wong yen lagi kepikat ora peduli dina kiamat, wong yen lagi nyenengi ora peduli yen lagi inflasi. Nadyan rate dhuwit direwangi kridat-kridit. Jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro. Iki sapa iki saudara-saudari? Wae sapa sih? Ngertine ana sing duwe iki piye sih? Wae sapa sih? Ngerti ana sing duwe iki piye? Wae sapa sih? Ngerti ana sing duwe iki. Wae sapa sih? Ngerti ana sing duwe. wis bubar rampung. Ha iso. Ya wis usah dinyanyekke. Sinden kok meng iki wae sapa kok Lah wedi nek kualak-kuale. Ra iso coba. Ra iki tak tes ayo nek wedi wae. Wong yen ayo ra sanggo gamelan. Wong yen Ngadeg nang ngarep kono. Ih, ngadeg terus lho. Ora apa-apa, kowe ngadeg terus malah seneng. Maksudnya Bagong ki lho ora ngadeg terus ngene. Yo. Ora iso ngerti. Kok nek kleru ora entuk meneh. Yo, coba tak tes, engko gek nganggo gamelan. Ya. Ora sembrono, wong yen lagi gandrung ora cengengesan. Alah apa ora entuk lho galake tenanan. Ben aku lah iki dina apa iki? Mbah. Rebo ta? Heeh. Laire dina Kamis. Endi? Endi jengkolmu mlocot kuwi? Ayo. Wong yen ayo. Rasa nganggo coba tak tes kowe. Yeah. Wah, sinden lagi dadi senenge kok lagu apa-apa ora iso. Isane ming Rinoso karo rasane driyo. Apa to? Ya ben. Ayo, Dang. Wong yen lagi gandrung. Nah, terus. Ora peduli mledhos sing gunung. Ayo, catetane delekke. Ora. Agah. Engko ndak ngelirik ora. Kowe iki tak ajari pinter kok ngayal to. Kok nek lali piye aja dijawab. Ora, wis aku ora. Ora dineding ya. Oke, wis direke. Ya. Ajar ngapalke kok nganggo catetan. Pak Ika nganggo catetan entuk lho, aku ora entuk. Ora beda kowe karo Ika. Apa? Bedane apa? Senengane ra gawe masalah ta kowe. Bedane apa? Saya tak bahas iki. Ora ana bedane, Ika rak jeneman kandhek. Jeneman kandheke ora saben sinden iso. Kuwi perlu pelatihan sing tenanan. Lah iki ora saben sinden iso lho. Aku wis jaman lekak ra enak. Lah aku urung lahir lho model iki. Piye? Urung lahir. Lahirmu iki tahun pira? Tahun dal. Ayo deleke catatane. Wong yen lagi kandre, ayo nyanten pinter tenan. Ya. Kandhane ora iso lali kok. Wong yen, ayo. Wong yen lagi kandrung. Terus? Ora peduli apa ora peduli? Ra peduli. Ora peduli mledhos sing gunung. Nah, terus? Wong yen lagi naksir. Ora peduli perange nuklir. Berapa-apa? Nadyan ra duwe dhuwit direwangi kredit. Bener. Jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro. Wong yen lagi kepikat. Lah kuwi lali kena iki. Ra peduli dina kiamat. Nah, terus wong yen kok dadi kowe kok akon aku. Wong yen lagi nyenengi. Oh nyenengi. Ora sida inflasi apa mau? Nyenengi, wong yen lagi nyenengi. Nah, terus ora peduli. Lagi inflasi. Inflasi ki apa tuh? Lagi bokek. Apa? Direwangi tretek. Jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro. Irung bangir iki aku. Wis apa Tin? Irung bangir ya duwekku. Lambe tipis. Wis apa Tin?
Lambe tipis ya duwekku. Janggut jates wae sapa Tin? Janggut nyates ya duwekku. Sing kuwi lho. Bangke aku lali ya. Bangkeane wae sapa Tin? Bangkeane ya duwekku. Iki yebe. Iki piye ya? Iki piye Tin? Wae sapa Tin? Mestine ana sing duwe. Iki piye Tin? Wae sapa Tin? Mestine ana sing duwe. Iki piye? Dibenake Tin. Sing dipenakke ya apane? Iki lho Tin. Dilek ana. Bagong ya. Wes saiki asli apal. Yo mengkari. Ora iso. Pembalunge yo. Dung dong jeng brung. Dung dong. Yo. Kok ora bener to suaraku iki mau ora bener. Ben. Nyatane do meneng wae kok. Yo mangga. Lho ora meng aku to sing lah. Aduh. Gimana? Kenapa? Hah? Kenapa? Wis asa cerewet sik kowe meneng wae. Ning ping pindho. Prong dan ning nanging ning nane nanane ning nanane ning nang ning nang ning nane nanane nana nana nanane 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 nane nanane nane nanane yo
menter-mentrung. Kae sapa sih? Lenteng deh ayu. Kok gede. Kae sapa sih? Kae sapa sih? Si me anak sing duwe Iki piye sih? Kae sapa sih? Awas suwe lho. Iki piye sih? Kae sapa sih? si me anak sing duwe Iki piye sih? Kae sapa sih? Sampun. Wes, kene apa? Ora ya tetep kleru e. Ah tetep kleru cenanangan. Ndi 150 jarene bapak ya. Apa? Ndi 150. Ah wong kleru 150. Lah pira? Nya susu 20. Iya kebangetan kok Gong. Ngekeki kok dadak nggo susuk 20 barang ora. Kowe cahe saiki nek diujon ora tuman wae ora. Wis ge mundur. Ngapa nang kono mbegegek terus? Garung dikeki kok. Hah? Ah, nggih. Matur nuwun nggih, Mas. Aja kok tiru dalange plitir ramu. Piye Gong nek kowe duneng kaya ngono? Nek cara aku isin, aku kok biasa. Aku namen dunake sinden-sinden nek ora kudel. Ya wis ora apa-apa ya.